ganti disit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya sedulur ya. Golek ngarai tuk saipet tuk setetes ya. Tapi sing jane dadi gula merah ya. Kayak iki ya. Delengna aja di skip disit ya sedulur. Nek pengen ngerti asline gula merah kuwi nang bos aku kuwi. Kayak iki ya gulane kuwi. Weh, kan? Wah. Yo, apa iki boleh ngumpul nang ya nukur setetes tapi dadi gulane kaya akeh nggih. Berarti wong pirang-pirang wong sing pada menek ya kowe. Pokoke mah jos ya nang jaba ya si anak kuwi. Kuwi bose gue. Kuwi. Sekarang gimana Bo harga gula? bose si enom. Sukses maning. Amin ya Allah. Ya. Ya wis ya sedulur. Nek wis ngerti boleh ngarai tuk saipet dadi gula. Ya iki ya buktine kayak iki ya. Assalamualaikum.